Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ingkang jawab salam mugi-mugi rezekine selalu akeh. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah la haula wala quwwata illa billah sholatan wa salaman ala rasulillah qala Allah ta'ala fil Qur'anil karim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu qulu dzikran katsiran rabbis shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin. Ingkang kula takdimi Bapak Kabeh ingkang kula hormati Bapak para ibu nyai ingkang kula sayangi kula hormati ibu-ibu mbak-mbak sedaya monggo kita langsung ngaturaken raos puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Amal kesane rahmat lan pitulungipun Allah kita sedaya ditakdiraken saged rawuh donga sesarengan ngaos sesarengan wonten Masjid Siratal Mustaqim Polres Magetan. Mugi-mugi niat lan langkah kita saking griya sedaya dicatet oleh Allah sebagai amal ibadah. Salawat salam mugi tetap kalimaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya rezeki diaku sebagai umatipun lan dikatur syafaatipun. Alhamdulillah. Pripun kabar ibu sedaya? Sehat sedaya? Tesih semangat? Mboten ngatok? Apa sedaya? Pola iki ngaji mboten sing ngatok. Ujuk mawon nek ngatok terus monggo kita asmat sewu Ibu. Nah niki sakniki kita masuk bulan apa sakniki? Sabar. Sabar kemarin bulan Rejab, sakniki bulan Sabar. Yang Jawi ngarani bulan apa, Bu? Ramadan. Nggih, bulan Sabar itu bulan Sahrullah niku. Sahrullah niku bulan Rejab, nek bulan Sabar Sahrul Rasul, bulan Rasul, bulan Rasul. Sabar piyambak artinipun yaitu jalan kebaikan. Apa Bu? Jalan kebaikan. Artinipun sabar. Dan sabar artinya itu jalan kebaikan. Berarti semua kebaikan kita, amal ibadah kita niku dilaporne kepada Allah niku di bulan Sabar. Cara tiyang niku lak ndamel laporan ibu. Tiyang kerja napa-napa ndamel laporan dan dilaporne kepada Allah niku bulan Sabar. Lah puncake mengke pas wektu nisfu Sabar. Nisfu niku pertengahan. Sabar berarti pertengahan bulan Sabar. Bener. Ngapa kok diarani niku bulan yang termasuk mulia ngoten nggih Bu? Sahrul Karam niku artine bulan sing mulia, mulai Rejab, Sabar, Ramadan. Nah, ternyata wonten bulan Sabar niku turun perintah membaca sholawat niku bulan Sabar. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikat bersolawat kepada Kanjeng Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu wong beriman bersolawatlah kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Lah perintah solawat niku nggih wonten bulan Sabar. Artinya tumunipun ayat nggih wonten bulan Sabar. Terus nomor kalih perintah menghadap kiblat. Ngeten kita nek salat menghadap kiblat nggih Bu. Nek tiyang Indonesia kiblate nggih ke barat nggih. Lah itu perintah awal wajah syatrul Masjidil Haram. Adapkan mukamu, wajahmu ke Masjidil Haram. Nah niku perintahe nggih wonten bulan Sabar. Surat Al-Baqarah ayat 144 niku nyebutne. Fawal liwajhaka syatrul Masjidil Haram. Perintah menghadap kiblat ke Masjidil Haram niku nggih bulan Sabar. Terus tinggal balik. Niku perintah puasa bulan Ramadan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum
Ngoten nggih Bu, tiga keistimewaan niku nggih. Nah, itu nih Mas kesehatan. Lah, perintah selawat bau, maka monggo kita saderenge mau selawat gitu, selawat badan. Supados tambah barokah. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil bariyah Allah. Alhamdulillah, dengan bacaan sholat badan tambah semangat, tambah pikantuk barokah. Amin. Wonten hadis Nabi niku dipun aturaken man sholat alaiya kula yaumin khamsamiatin marrah. Maka barang siapa ingkang setiap hari mau membaca sholawat 500 kali, nggih, jaminanipun nggih layak takhir abadan, tidak akan miskin selamanya. Berarti rezekine dijamin dening Gusti Allah. Bu, aku rezeki kok serat. Berarti kurang mau sholat. Tasbih niku niku sak puteran sing 100 niku nggih. Niku dibaca 5 kali sampama bar subuh diwaca sak puteran nggih ping 100. Napa 100? Mungkin dhuwur 100. Mengke asar 100 jadi 5 kali kan berarti satu hari satu malam genep 5. Syukur nggih 5 niku nek pengen tomonan pengen rezeki umpah nggih Bu dosen mau sholawat ping 5. Niku hadis dijamin siapa yang kula yaumin pun mau sholawat 500 kali layak takhir abadan, tidak akan miskin, tidak akan fakir selama. Berarti napa Bu? Rezekine berlimpah. Rezeki mboten duwe tok lho nggih Bu. Sehat iku rezeki napa mboten? Ya kok duwe akeh Bu. Tapi nek loro-loronan kering-keringan nggih Bu. Gak enak to nggih. Sing bener nggih, sehat duwite akeh. Ngoten nggih. Lah resepe pesugihan napa wae? Maca sholat ping 5. Nek kowe Bu, kowe nggih berarti luwih akeh to Bu. Lah niku nggih, niku hadise. Apa mau nggih wonten matur wonten setunggalipun hadis nggih, siapa yang membaca sholawat 1 kali akan dibalas oleh Allah 10 kali, 10 kali kebaikan. Ngoten lho. Sapa maca sholawat ping 10 dibalas 100 kali. Nggih to Bu? Berarti Allah Maha welas asih nggih, Maha penyayang. Alhamdulillah, semoga kita diberi kekuatan untuk selalu bisa membaca sholawat. Kalau enggak, nah nek repot Bu, alih numpak sepedane wis saged lho Bu. Jenengan nyetir niku sholawat ala Muhammad. Paling pendek niku sholawat ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sing kita waca sholat badan. Wonten malih napa sholat aliyah. Sholat apa malih? Sholat Jibril, sholat muji, macam-macam sholat. Nah, niku ngamine sedaya sholat. Pripun saged dipahami ya, Bu? Alhamdulillah. Kula matur wau diarani Sa'ban niku bulan kebaikan. Nggih ta, Bu? Jalan kebaikan. Berarti monggo kita manfaatne bulan Sa'ban niki damel kebaikan untuk ibadah. Sebabnya nong sewu banyak orang itu yang pengen mengalami bulan Sa'ban tapi kondisinya tidak memungkinkan. Kalau sakit parah nih Bu, kalau sudah kedisian apa itu sedo, akhirnya betul sakit loh nih. Untuk kita diparingi badan ikan sehat, paling kesempatan, monggo ini digunakne damel ibadah. Ibadah nopo to Bu? Ngoten nggih Bu? Pertama didamel di
astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Niku artinya mohon ampun kepada Allah. Terus diisi malih maos banyak wau napa salat, memperbanyak napa niku maos Al-Qur'an. Nggih to, Al-Qur'an dadi maos. Tonggo ati iku limo yo warnane maca Al-Qur'an angen-angen samanane. Maca Al-Qur'an itu salah satu manfaatnya bisa mengobati hati sing susah, hati sing galau. Nggih Bu, apa hati ini mboten sakit nggih. Insyaallah maca Al-Qur'an tambah baru. Banyak baca Al-Qur'an. Kulo niku Al-Qur'an mboten Bu. Nggih. Al-Qur'an niku mboten kulune kan mboten. Nek bingung aku iso ngaji Bu, piye? Nggih Mas kulo mawon nggih Bu. Kulo iki puter. Kok terus kalau itu kok engul kulo. Niku berarti niku maos Al-Qur'an. Syukur-syukur saged baca Al-Qur'an. Ngoten iki diwajibne belajar ilmu apa Al-Qur'an. Selanjutnya memperbanyak sholat. Apa Bu? Sholat fardu ya mesti dikerjane. Syukur-syukur jamaah. Terus nomor kali niku sholat apa sunnah. Sholat sunnah qabliyah, ba'diyah, sholat sakit tahajud dulu, sholat taubat, sholat hajat, sholat duka, witir lah. Niku moga kita memperbanyak sholat. Kumpul bulan apa niki? Saban. Mungkin ibaratnya tiang niku nek bulan Rejab niku wektune nanam, nggih to, kita nanam tanaman. Nek bulan Saban niku cara Jawane tiyang ngopeni tanduran. Ngopeni itu berarti kapan niku disiram, dipupuk, dirawat, nek ana hormone ya disemprot. Niku memelihara to nggih. Lah, mangke pas bulan Ramadan niku padha karo tiyang panen. Panen apa? Panen ganjaranipun. Pun latihan mulai bulan Saban. Mungkin pas bulan niku Ramadan pikantuk duminanat ini terhindar dari api neraka. Terus pikantuk ganjaran apa niku surga. Terus niku fadilah to nek napa niku purun ibadah wonten bulan apa usah Saban lan bulan Ramadan. Allahumma amin. Non saya. Kulo cerita Bu nggih, atau mboten. Oke, kulo cerita dulu matur. Niki sing kaitan kali Saban niku bulan jalan kebaikan. Nggih to. Wonten judule mungkin pengertos nek kula tak terang iki. Niku judule maling sing pikantuk apa niku ahli surga. Nggih. Maling sing ahli surga. Maling niku napa Bu? Tiyang niku pencuri yang ahli surga judule. Saya ngeten ceritane. Di zamanipun Kanjeng Nabi niku mbangun Masjid Madinah. Kersa Madinah Bu? Madinah itu ngendi ayo? Masjid Madinah itu namanya Masjid Nabawi, nggih to? Ingkang bukti saged mriko sedaya. Masjid Nabawi niku mangkene teng Madinah, Madinah niku magetan Madinah. Waktu Madinah Masjid Nabawi dibangun niku kubah. Kubah niku sing warna ijo niku lho Bu. Lah pinggir-pinggire niku dilapisi dengan emas 24 karat. Lah niku wonten seorang maling pencuri niku pengen mengambil emas yang dikubahi masjid niku, Masjid Nabawi lho niku. Nah, ya untuk ngambilnya kan harus dengan pakai akal gitu. Malinge wau etok-etok utawa pura-pura, dan jenenge basane napa niku? Pura-pura etok apa apa. Nek kula pesen pojok-pojok kan pura-pura apa. Etok-etok pura-pura macak wong muslim. Pakaiane nggih pakaian muslim, pakai kopiah, pakai niku terus salat. Derek salat Rasulullah. Rasulullah salat jamaah di derek di belakang. Padahal tujuane pengen orang apa Bu? Mas. Istiqomah, salat niku istiqomah. Nah. Suatu saat itu Rasulullah mantun salat niku terjane iki taklim nggih Bu, mantun salat jamaah terus ngadeg jamaah ngeten. Rasul matur, "Mantarakal haram nalal halal." Mantarakal haram nalal halal. Sapa wong sing gelem ninggal
maksudnya ngoten. Sapa sing mau menghindar ya kok meninggalkan yang haram boleh awal pasti dijoli sing apa halal. Wis mikir. Iya ya aku sampai aku iki kok kerjaanku maling. Lho terus maling iki introspeksi. Iya ya jarene Rasul nek sapa sing gelem ninggal sing haram dijoli sing napa Bu Bapak? Mikir wis aku niat gak akan nyolong nek gak akan wis bener selama seminggu malinge wau mboten nyuri nggih Bu. Nyuri wis. Tapi kok aku ora nyuri seminggu kok gak entuk apa-apa. Mikir iki salah kok bener. Wis akhire utus asa wis aku nyuri nae aku wonten sadurunge nyuri salat napa jamaah kali Rasul. Ingat kali Rasul. Terus saestu niku badhe nyuri. Lah kok sing diniat sing dituku niki omahe Mbak Yuron rondo. Iso rondo Bu. Rondo niku tiyang kan apa ditinggal sedo suamine nggih. Lah Mbak Yuron rondo niki sugih. Nek rondo niku jek nom nek aran jenengan rondo namanya rondo kembang. Lah sing kisih omahe Mbak rondo kembang. Rondo iki uwayu. Uwayu nek niku nemen mboten. Uwayu oke, nah niku disel anti curi bener bengi malinge wau masuk omahe rondo pintune dicokelke to buka maling luwe mangan peculine wau nggih Bu wis ning meja kayak roti panganan akeh rotine dijupuk dicopot sedek lah kok rotine ngomong haram haram wis diwelene wis sudah mangan to nggih rotine semuni haram ngoten terus akhirnya menuju ning lemari itu lacine badhe dibuka lemari lacine dibuka lho kok kelingan ature Nabi niku lacine nggih muni mantarokal haram nalal halal mantarokal haram nalal sidone wedi nggih wedi iki piye kok wingo terus akhirnya munyer niku gak iso metu nggih Bu iso mlebu ra iso metu mulang kawan terus akhirnya mendekati jam 3 malam biasanya ibu rondo kamu mbak rondo sholat tahajud ini ibu rondo solehah yuk nah itu kebiasaannya sholat tahajud lah pada tangi kok kukur gitu dan itu auratnya buka malingnya ngerti tangi buka duh kok mulus banget aduh paling tetap punya naluri ya aduh mulusnya anak KTC mulus bingung deh terus akhirnya aku nek anu nyuri mau iso ninggane tapi kok terbayang niku bingung deh tambah bingung pas niku krungu adzan saking Masjid Nabawi Allahu Akbar ngoten nggih langsung ditunggal blowak yo mbok rambane sempat inget isasan ngoten nggih Bu wah wae terus maten ngoten malinge wau napa ikut salat jamaah kali Kanjeng Nabi salat terus niku diimami kali Kanjeng Nabi terus bar salat iki Kanjeng Nabi taklim nggih taklim niku lha maling wong niku isin to jawane nggih wisin ke ibu kuwi terus akhirnya sedaya jamaah wangsul nggih karek Kanjeng Nabi kalih maling wong bubar ten wesem kok enom bubar sayane maling nggih Bu terus aku duwe ayat Kanjeng Nabi mesti pirsa to Kanjeng Nabi nggih ngoten terus maling ngono duiku terus ketika Kanjeng Nabi nyapa kok sampai dulu ana ya Rasul kula niku bener atur jenengan mantarokal haram nalal halal sapa sing ninggale sing haram dijoli sing halal terniang dalam ingatan saya ya Rasul saya tadi malam niat mau mencuri gak jadi saya ya Rasul bener saya teringat itu dan saya teringat mau sholat terus betul tak? Akhiri sholat inna sholata tanha anil faksahi wa bahwasanya dirinya sholat sehingga sholat itu bisa mencegah dari perbuatan keji dan munkar karena maling sholat jamaah ibu jadi ini apa maling pun waktu kerumaan dan langsung layu sholat gak sedang cukup berani terus akhirnya ya Rasul saya malu gitu malu mundur niku gak ngilangne bayangane nek ninggale panganan kau saged ninggale barang emas sing badhe dipendhet teng laci nggih saged tapi yang terbayang-bayang itu
Gua rondo sing mulus wae. Nek iso ngilang deh ya dong. Delokane terbayang-bayang. Waduh, nek kayak jatuh cinta ya, Bu. Mari. Terus akhirnya yuk rondo wae ngoro tekan Kanjeng Nabi. Dayu-dayu. Ya Rasul, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa yuk? Niku ya Rasul, tadi malam kula kemalingan. Ada barang sing ilang kok. Mboten nang roti coklat. Roti nek coklatan gitu. Walah, ki sampean romane kok gak ngertos sekilas. Kira-kira malinge kok bedol iki. Mungkin iki. Wes ketaka bahasa nggih. Malinge kan yang sae kan nggih. Nggih, kula tadi malam mau nguri, aku gak jadi. Terus saya malu. Tapi pereso nggih. Terus aku langsung ngenten. Kamu itu rondo apa nikah dengan ini? Ini ahli surga. Ahli surga. Kalau nggak ahli surga saya mau ya Rasul. Lah akhirnya mari wau dening Rasul napa dinikahne kali Yuron. Nabi pirsa nek sing malinge wau ada sesuatu ya, ada something. Ya Rasul kula nek napa niku selalu terbayang niku. Kata-katane niku membuat Nabi paham ya. Terus rondone ngertos. Iki ahli surga kek ganteng sampe kita mau gak mau ya kata gitu. Terus akhirnya wes saiki sampe duwe wali jalukan ayo sampe tangan kita. Alhamdulillah. Akhirnya Mbak Yurondo wau dinikahne dikatok malih wau dan Rasul ngerti malih iki ahli surga dijamun masuk surga. Setiap kapan ahli nuri mboten sida nggih Bu. Kelingan karo terus kelingan salate itu selalu dijaga sehingga benar-benar menjadi benteng, tidak jadi mencuri. Terus ngeten. Wes saiki wis jak mulih, paling iki ketepatan mboten gadah griya Bu, ndak punya rumah. Terus akhirnya dijak mulih ning gone Ngoro. Karena dia menjaga mata haram nalal halal. Itu kan hadis nggih. Apa-apa yang diucapkan oleh Nabi namine hadis. Sapa sing ninggali sing haram mesti diijoli sing halal. Wes saiki roti sing sok coklat mau terus nokanan. Akhirnya sing dibilang haram niku mesti dicaket muni halal. Terus harta seluruh rumah ini wis dadi lemu kabeh. Kan palinge jenenge somat ngoten nggih. Terus akhirnya muni lah piye? Ya wis dadi bojomu iki ya halal. Wis lanjutnya jenengan terus iki ya, Mbak. Oke toh, hartane dadi milike yuk rondo wae dadi milik. Selanjutnya ya jaga. Nggih, alhamdulillah. Itu hikmah barang siapa menuju kebaikan itu masih diridhoi dening Gusti. Sabar artinya apa, Bu? Jalan kebaikan. Hikmah yang kita petik bahwasanya kalau kita benar-benar memegang teguh ajaran Islam seperti barang siapa yang mau meninggalkan yang haram pasti dijamin oleh Allah diijoli sing halal. Itu menjadi keimanan. Insya Allah benar-benar diridhoi dikabulkan dening Gusti Allahumma. Dan sholat apapun kondisinya tetap dikerjakan itu akan menjadi apa be? Alhamdulillah. Terima kasih sudah dipahami. Alhamdulillah. Mungkin sakit kita lakukannya buatan. Alhamdulillah. Maka saya ngaji. Maka kita buka kitab Mas Basmalah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ngaji surat Al-Baqarah juz 1 sampai ayat 87. Kemarin terakhir 86 yo. Berarti saat ini ayat 87 niku halaman 27. Sampai pagi saya ingkang belum ada kita monggo disimak, ingkang mboten beto kita nyemak mawon mirakaken ganjarane sami. Satu huruf dari bacaan Al-Qur'an pahalane 10 lipat. Dan kita baca sama artinya, insyaallah pahalane lebih banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ataina lan yakti teman-teman maringi sapa ingsun Musa kitab ing Nabi Musa ing kitab. Wa qafaina
lan nganut mburi sapa ingsun mimbadihi saking sause Nabi Musa birrusuli kelawan pira-pira utusan wa ataina lan maringi sapa ingsun Isa bin Maryam ing Nabi Isa putra Maryam al-bayyinati ing pira-pira tandha wa ayatna lan paringi kekuatan ing atase ing Bani Isa. Nabi Ruhul Kudus kelawan Ruh Suci yaitu malaikat Jibril. Maksudnya Ruhul Kudus itu malaikat Jibril. Apakul lama ana ta semongso aku nekani ing sira kabeh rasulun saka utusan bimalan takwa kelawan barang kang ora seneng aku sakut apa pira-pira ati ira kabeh istakbartu moko padha gumedhe sira kabeh fafariko moko ing pengatuke anggapan padha karo padha karuan kadhetum sira kabeh padha goroh sira kabeh fafariko lan moko ing pantuk golongan tak turun padha mateni sira kabeh wa qalu lan padha ngucap sapa Bani Israil kulubuna utawa pira-pira ati ingsun kulub iku kulub ditutupi bala anahumullahu malik ngelaknat ing Bani Israil sapa Gusti Allah bikufrin sebab kufure Bani Israil faqalilan mongko kelawan sithik kang banget sithike yukminu iman sapa Bani Israil wala majahum lan nalikane mengkono ing Bani Israil kitabun apa kitab min indilai saking ngersane Allah musaddiqal kang ambeneraken lima aku marang barang kang tetep ing dalem sertane Bani Israil wa kanu kale ana ta sapa Bani Israil mingkoplu saking sakuse sadurunge tumekane kitab yastatiku padha nrimo pitulungan Bani Israil aladi nakafaru ing atase wong kang padha kafir ya aladina fala maja'ahu mongko nalikane mengkono mengkene Bani Israil ma'arofu apa barang kang padha ora roh sapa Bani Israil kafaru mongko padha kafir bihi utawa Bani Israil sebab falanatullahi mongko utawi laknat Gusti Allah alal kafirin iku ing atase wong kang kafir kabeh bi sama staro Allah banget utawa sumiji-wiji kang padha tumeka sapa Bani Israil bihi kelawan aku sakung ing awakan sira Bani Israil ayat kulo apa ta iku yen to padha kufur bima anzalallahu kelawan barang kang wis turunaken Allah iman bagian kelawan lajut ayunan zilallahu ing atase yen to nurunaken sapa Allah min fadli saking katerangan keteranganipun Allah utamaanipun alama yasya'u ing ana wong kang ngesakaken sapa Allah iman min ibadihi bayane saking pira-pira kawulane Gusti Allah. Pada ubi maka padha bakal sapa Bani Israil digodope kelawan oleh bendu. Ala godope ing atase bendu. Walil kafirin lan iku kaduwe wong kafir adabun utawa siksa muhin kang ino. Teranganipun monggo kita kaos mulai ayat 87 ingkang bawah sendiri halaman 27. Gusti Allah Ta'ala wis paring Nabi Musa den paringi kitab yaiku kitab Taurat lan sabadane Nabi Musa Gusti Allah Ta'ala uga ngutus pira-pira utusan lan Gusti Allah Ta'ala wis maringi Isa bin Maryam maringi tanda-tanda kekuasaan pangeran lan tanda-tanda kautamaane Nabi Isa lan Gusti Allah Ta'ala paring kekuatan marang Bani Isa dan paringi kekuatan kelawan
yaiku malaikat Jibril. Sakwise mengkono iku apa to sira kabeh ketekanan utusan utusan mau anggawa dawuh kang ora ngocoki nafsu ira kabeh banjur sira kabeh padha gumedhe nulis sebagian saking utusan kok gorohake banjur sebagian saking utusan kok pateni dheweke padha muni atiku kabeh iku padha buntu ora mung buntu mandare dilaknati dening Allah Taala sebab dene anggone padha ukur sithik banget anggone dheweke padha iman. Bani Israel sadurunge kautus Gusti Kanjeng Nabi Muhammad dheweke padha ngadeg bakal kautus Kanjeng Nabi akhir zaman tegese nalika dheweke pinuju peperangan karo wong kafir dheweke padha sumbar-sumbar awak bisa yen Nabi akhir zaman wis mengko sira kabeh bakal kita kelahaken kita bakal dadi balane Nabi akhir zaman nanging bareng Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wis kautus kanthi anggawa kita kang nocoki marang kitab-kitabe Bani Israel lan Bani Israel katekanan perkara kang sejatine wis padha den weruhi dening dheweke malah padha hasud mula laknate Allah Taala tetep ing atase wong kang padha kafir apa sebabe Nabi Bani Israel padha anduweni sikap kang kaya mengkono ora liya saking kuwatir ilang pengaruhe mula kula banget oleh dijoli pengaruhe den dijoli kelawan ukure wahyu kang den turunaken dening Allah Taala apa sebabe nganti kaya mengkono ora liya jalaran saking iri atine dening Allah Taala nurunaken gerahan marang wong kang den kersakaken yaiku Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga Bani Israel tanpa bentuk kang tungko-tungko. Alhamdulillah kita sampun mempelajari sampun nyemak surat Al-Baqarah juz 1 ayat 87 sampai ayat 90. Nah, ayat 87 niku wau nerangaken bahwasan laqad atainahu kitabah Allah niku sampun manurunaken kitab dumateng Nabi Musa. Kitab Nabi Musa apa Bu? Taurat. Nah, tetapi orang Yahudi itu Bani Israel. Ini sing dimaksud tiyang Yahudi Bani Israel. Lah iki ngubah nyala-nyalai umume mentakwil maksudnya sesuai hawa nafsu. Dados kitab Taurat niku diterjemahke ditakwile sesuai hawa nafsune Bani Israel. Terus kemudian Allah mengutus beberapa rasul mulai zaman Nabi Musa. Lah sing sekiranya hukume niku halal niku digawe haram. Dan itu diwai dening umate napa Nabi Musa. Lah Nabi Muhammad sampai orang Yahudi Bani Israel niku tetap musuhi mulai zaman Nabi Musa sampai Nabi Muhammad sing namine tiyang Bani Israel terutama tiyang Yahudi niku selalu memusuhi para nabi dan rasul. Sahabat Nabi sing asmane niku niki teng Nabi Muhammad nggih Hasan bin Sabit niku selalu membela Rasul sampai niku teng mimbar niku. Nah, mimbar iki enten iki Bu nggih Hasan bin Sabit itu membela Rasul sampai diumumne. Nabi Muhammad niku nabi akhir zaman, nabi yang bener, nabi yang baik. Lah itu sampai dibela iki ngoten. Terus tapi sampai doa Allahumma ainit Hasan birukil kudus kamanafaan nabi. Ya Allah tolonglah Hasan dan malaikat Jibril yang selalu membela saya. Itu akhirnya Kanjeng Nabi. Maksudnya yang terlalu ayat ini mati Nabi Musa Bani Israel niku selalu memusuhi para nabi. Diparingi kita Taurat niku dirubah sampai di masa Kanjeng Nabi Muhammad keturunane Bani Israel namanya Yahudi juga selalu memusuhi Kanjeng Nabi Muhammad sehingga sahabat Nabi yang
yayasan niku sampai membela Nabi sampai tenimbang-nimbangi jumone nek aku sing bela Kanjeng Nabi. Terus niku ayat 8 pinten Bu? 87 nggih. Artine ngoten niku maksude. Terus niku terus ayat 88 niku ingkang nerangaken nggih wa qulubuna atine mereka maksudnya hatine tiyang kafir niku nggih Bu, tiyang Yahudi keturunan Bani Israil wau niku tertutup kulep niku hati walaupun niku tertutup. Maksudnya hati mereka yang kafir niku tidak mengerti. Pengertian tertutup niku bukan tertutup tapi tidak mengerti. Tertutup. Bahkan Allah telah mengusir dan menjauhkan dari segala mereka. Dicari api lumayan. Maune niku napa permusuhan mawon. Niku atine tiyang Bani Israil Yahudi. Berarti Yahudi itu berarti boten Islam itu ya kan. Sehingga tidak beriman kecuali sedikit. Yo ini yang Yahudi itu sing beriman tapi sedikit. Ini ayat 88. Karena apa? Atine tertutup. Terus ini kita pikantuk iman, hidayah itu nikmat yang paling besar. Nikmat iman percaya ternyata nikmat ingkang besar. Nikmat pertama nikmat iman Islam. Nikmat kedua nikmat sehat. Nikmat ketiga punya saudara iman lahir Islam sedulure akeh itu nikmat. Nikmat yang ketiga nikmat harta benda. Ternyata harta benda itu Bu, nikmat sak iman lho. Nomor 1 iman Islam, nomor 2 nikmat sehat, nomor 3 nikmat duwe sedulur ingkang sae, nomor 4 nikmat harta benda. Nah niku terus selanjutnya ayat 89. Bi sama setara bi anfusahum ayat 10 bima anzalallahu. Asbabun nuzul itu dulu niku wonten orang Yahudi anak Bani Israil mengharap nabi akhir zaman. Kedatangan nabi akhir zaman. Sebab itu disebut dalam kitab Taurat nek besok niku wonten nabi akhir zaman yang mengharap bareng tenang teko nabi akhir zaman niku Nabi Muhammad nggih piyambake malah boten iman karena apa? Atine iri dengki karena apa? Sebab ngerti nek Nabi Muhammad itu dari orang Arab. Enggak gelem. Gengsi ngoten nggih Bu, mlete. Padahal bisa itu mengharap adanya Nabi akhir zaman sepune taun wah iman. Bareng ngerti tenan nek Nabi akhir zaman ini Nabi Muhammad boten purun iman. Mengalami kafir. Sebab Nabi kok saka bangsa Arab ngoten. Karepe bangsane dhek, bangsa Yahudi. Nah, karena seperti iri dengki mawon niku. Iri dengki itu karena menolak kebenaran. Sombong. Sing diarani sombong iki menurut syariat Islam niku tiyang ingkang menolak kebenaran. Tiyang ingkang diajak salat menolak, diajak ibadah menolak kebenaran. Ayat ini bener kok dhek mboten purun nrimo. Niku jenenge sombong. Saged dipahami ya, Bu? Dadi ayat sombong niku asal usule tiyang Yahudi mengharapkan kedatangan Nabi basa saka Nabi tenan gak gelem ngakui sebabnya Nabi Muhammad boten golongan Yahudi tapi apa bangsa akhirnya kita. Terus ayat 90 itu nerane ayat 90 itu dia menerangkan tentang orang Yahudi telah memilih untuk diri mereka kafir terhadap apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad karena sifat hasud ini bawah. Terus akhirnya pun kenabian pun Nabi Muhammad itu boten turun rimo tetapi apa mengingkari. Terus akhirnya datanglah murkanya Allah. Allah murka. Pertama kali yang Yahudi itu pertama tenaya sadar ini pun nyembah sapi ibu. Dia tinggal Nabi Musa gaya sesembah sapi, anak sapi, songkok emas bersesembah. Dan itu keingkaran yang pertama. Terus keingkaran kedua itu nolak kebenarannya Kanjeng Nabi Muhammad. Murkanya Allah. Kalau akan mereka itu akan dihimpun yang Yahudi wau nggih sing kafir karena kesombongan becik dihimpun wonten pada
masa pada hari kiamat itu mereka akan masuk ke sel penjara jahanam, tumpuan api dan diberi minum darah dan naudzubillah yang selalu mengatakan biru nayamal kiamati amsalan dari visual nas yang dulu di jahanam. Bahwasanya tiang kafir Yahudi niku Beijing niku balasannya murkane Allah gitu digiring ke api neraka. Neraka sing nopo? Tumpuan api ditumpuk-tumpuk. Kayak yang bakar botol itu dia bisa gitu, bukan sekedar api tapi terus diberi minum dari darah. Nah, ini murkane di dunia ya, yaitu akan terima ada berupa siksa, berupa malapetaka. Di akhirat diberikan neraka jahanam. Nah itu berlaku terjadi dari dulu sampai sekarang. Terus ini sakniki non saya kok enek wong dijak beriman yo angel. Lah itu berarti wonten turunane Bani Israil. Masa dirae yo enek turunane Bani Israil. Kita kewajibane ngajak. Dene hidayah itu hake Gusti Allah. Sing penting kita ngajak, dene ora gelem ku urusane dhewe-dhewe. Hidayah itu hake Allah. Ngoten lho. Sing penting awake nek kita ngajak wong gelem yo entuk ganjaran, entuk pahala. Nek panjenengan kita ngajak wong ora gelem, kita nggih pikantuk ganjaran. Pun gadah pemikiran dijak ora gelem awake dhewe ganjaran mboten. Kita ngajak wong gelem yo entuk ganjaran. Wong kita ngajak wong gak gelem nggih sampun pikantuk ganjaran. Ngoten lho, Bu. Terus barang siapa mengajak kebaikan, maka balasannya juga kebaikan. In ahsantum anfusakum wa in asatum falaha. Sapa sing ngajak kebaikan, maka balasannya juga kebaikan. Nek sapa sing berbuat elek, balasannya ya juga keelekan. Pun saged dipahami ya, Bu? Ayat iki ayat 90 terang ini. Mugi-mugi kita saged memahami dari keterangan kita manfaat. Allahumma satu huruf dari huruf Al-Quran yang kita membaca itu ganjarannya nomor 10 kali lipat. Man ta'alam Al-Quran, man khairukum man ta'alam Al-Quran wa ta'alam. Sebaik-baik di antara kalian orang yang mau belajar ilmu Al-Quran dan mengajarkan ilmu Al-Quran. Sebaik-baik lho Bu nggih, sing kurang ngajari tiyang ngaji, terus sing belajar nggih pikantuk ganjaran, sing ngurui nggih pikantuk ganjaran. Lan benjing Al-Quran ini menjadi pembela kita di hari kiamat. Coba benjing kalau amal kita bukan baik, kok ati sekso. Kok sekso? Yuk nih bisa ngaji Quran. Lah Quran ini ngomong benjing. Wonten pembela kita, menjadi syafaat, menjadi obat, juga menjadi pembela. Allahumma amin. Terus monggo ibu kita selalu semangat mempelajari ilmu Al-Quran. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma hamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa alimna Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fid jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut
Allahumma hamin alaina fi sakaratul maut wa najata minan nari wal fitnatil hisab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah. Dosa mulai kami akhir balik hingga sekarang ya Allah, dan dosa yang akan datang ya Allah. Ampuni ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik ya Allah. Tolonglah kami semua ya Allah untuk selalu bisa zikir ingat kepadamu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah. Allahumma yassir lana umurana wa rasyid. Allahumma ma'asidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Allah, mudahkan urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Allahumma tawil a'malana ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga kami bisa hidup yang lebih bermanfaat. Wasyafi as-sadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah, hindarkan kami semua dari segala macam penyakit ya Allah. Wa nawwir qulubana ya Allah, sinanilah hati dan pikiran kami ya Allah, sehingga mudah menerima petunjuk-Mu. Wasadid imanana ya Allah, tetapkan iman kami. Wa wasi' arzaqana ya Allah, mudahkan lapangan rezeki kami. Ilal khairi qaribna, dan kebaikan ya Allah dekatkan. Wa isyari abidna, dan kejelekan ya Allah jauhkan. Waqti haizana fi wa dunya innaka ala kulli qadir. Ya Allah ya Allah, takdirkan pada kami semua takdir yang baik ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Ya Fattah iftah qulubana ala dawamil Qur'an waj'alhu rahmat. Bukalah hati dan pikiran kami semua untuk bisa memahami ilmu Al-Quran, ilmu agama sebagai sumber kehidupan kami ya Allah. Allahumma bil ilmi ya Allah, berkahi kami semua dengan pengetahuan agama. Wazidni bil ilmi ya Allah, berilah ketenangan batin. Wa arina bit taqwa ya Allah, muliakan kami semua dengan takwa. Wa jamilna bil afiyah ya Allah, lengkapi kami semua dengan sehat lahir, sehat batin ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami semua rumah tangga yang tenang, tentram, bahagia dalam lindungan-Mu ya Allah. Rabbi habli minas sholihin. Rabbana atmim lana nurana wa qulna innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi salli muqimas shalah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh-solehah, yang taat, yang selamat, beruntung dunia akhiratnya ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, bi muslim khotimah. Ya Allah, ya Allah, jadikan di penghujung usia kami semua nanti dalam keadaan iman, Islam, husnul khotimah, mudah lancar menyebut kalimat la ilaha illallah. Allahumma ighfir lana wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah ya Allah, kami semua di sini mempunyai orang tua dan mertua ya Allah, karena itu ya Allah sayangi, ampuni ya Allah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afu anhu. Ya Allah, ampunilah dosa leluhur kami yang telah meninggal dunia, berilah penerang dalam alam kuburnya ya Allah. Hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan masukkan mereka semua dalam surga ya Allah. Amin. Hasbi min su'ali ilmu bihajati, hasbi min su'ali ilmu bihajati, hasbi min su'ali ilmu bihajati. Ya Allah ya Allah, kami semua di sini bersimpul menghadap ridho-Mu. Karena itu ya Allah, kabulkan hajat-hajat kami semua ya Allah, kabulkan doa-doa kami semua ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Irhamna ya Allah, sayangilah kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Maka ibu-ibu naos kula kita sedaya mugi-mugi wonten dina lan manfaatipun lan diiringi bidang-bidangipun Allah, hidayahipun Allah lan bermanfaat wonten kirang langkung nyuwun pangapunten kawula. Semoga saged bertemu kembali. Akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.